Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Yulfarisa Yuganis MBM 145 badhe ajeng maos teks pranata adicara sambutan temanipun panggetan hari ulang tahun Kamardikan Republik Indonesia. Mugi-mugi video niki saged nambahi wawasan kita sedaya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa saha jajaranipun, Ibu perangkat desa lan para sepuh pinisepuh, para tamu undangan saha sedaya warga masyarakat ingkang kula hormati lan kula tresnani. Sepindah malih semonggo kita sedaya ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala awit kanthi rahmat, taufik saha hidayahipun kita sedaya tasih kaparingan kasarasan, kawilujengan saha kasempatan makempal wonten ing panggetan hari ulang tahun Kamardikan Republik Indonesia menika. Sholawat saha salam mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun umat saking alam peteng dhateng alam ingkang padang benderang. Ing kalodhangan menika kula minangka Ketua Panitia Karang Taruna ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya pihak ingkang sampun maringi payengkuyung tenaga, pikiran saha pandonga sangga adicara panggetan kamardikan menika saged kelampahan kanthi sae. Panggetan HUT Kamardikan Republik Indonesia menika mugi boten namung dados adicara rutin saben taun, nanging ugi dados pangeling-eling dumateng jasa para pahlawan ingkang sampun ngorbanaken jiwa raga kangge gayuh kamardikan. Minangka generasi penerus sampun dados kewajiban kita sedaya kangge ngisi kamardikan kanthi tumindak ingkang positif, nyataken persatuan, kerukunan saha gotong royong wonten ing masyarakat. Kula ugi nyuwun ajengipun pangapunten bilih wonten kekirangan utawi kalepatan saking panitia wiwit saking persiapan ngantos lumpahipun adicara menika. Mugi kekirangan menika saged dados piwulang kangge langkung sae malih ing tembe wingking. Pungkasan mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paringi berkah, rahmat saha pangayoman dumateng kita sedaya. Mugi bangsa Indonesia tansah dados bangsa ingkang maju, tentrem, adil, makmur saha pinarengan kamulyan. Mekaten ingkang saged kula ngaturaken, menawi wonten kekirangan langkungipun kula nyuwun ajengipun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.